Ndoro Jolo. Ndoro Jolo mboten punapa-napa. Wah apa-apa. Wah, edan. Main keluk jebule. Sakmenika dos pundi, Ndoro? Saya wacana lan ugi lintunipun sampun lumayu sipat kuping. Yes, Ben. Saiki ngene wae. Dimen ora didukani dening Sinuwun Dewawakta. Awake dhewe mung kali ngomong wae yen to Surya Wacana lan uga sing liyane kuwi lumayu nganti pungkasane mati kejlungup ana ing jurang. Ya wis. Saiki sumadya tata-tata. Ayo bali ana ing Karna Tangkep. Lho niki mangestaken dawuh. Sing mau moh kapok aku lebat kowe titik-titik aku kalah kudu mangan sandal ya bene sing baku ya dinikmati dulu aromanya. Nik Jumi iki ana baceman sandal kok ngawur wontene kaya ungkal Mas Endo. Waduh lha kok medeni temen ngono mboten namung gojek sawetawis monggo kula aturi pinaku rumiyin. Oh ya wis aku pesen wedang onde koyo biasane ya Mi. Aku dhisik iki mau sing pesen. Pecel pincuk karo baceman cekel Mi. Sampun. Ampun rebutan mengke kula damelaken kok. Oke. Ndui. Aku iki gumun banget lho. Saben-saben aku live TikTok, viewer kuwi mesti ora tau penek lho. Lah wong kowe dhewe ora tau penek ngono. Laiku, laimu. Piwes kuwi jan aneh-aneh yo. Apa meneh dalange animasi iki. Ora kalah aneh sisan lho. Lah aneh piye to? Lah kan lagi anak mbahas gending to. Rembukan gending kelenengan, arepe rembukan kutut manggung, malah muni kutut mibul. Iki do ngomongke aku apa? Iki dalange malah ngajari wayange sisan. Mlebu ora? Ora engko tak juweli telok goreng lho. Gemes aku. Kok kayake mambu sampah ya. Ora gumun wong kowe seneng mangan sandal dadine apal. Engko tak bualang lho engko. Biasa Mas. Tiang-tiang ingkang mboten tanggung jawab. Buang sampah lho sembarangan ngono. Aku kok mau kelingan wacanane Adipati kene sing jenenge Durawakta ya. Jarine arepe nggawe program menanggulangi sampah gitu. Dimen Karna Tangkep iki go clean go green. Nyatane ning endi saiki? Sampah koyo ngene kok ora ana pengelolaan pisan saka pemerintah kadipaten. Aku wingi uga ndelok utawa nyawang prajurit kadipaten, pejabat-pejabat kadipaten padha langen suka parisuka ana ing alun-alun. Nanging nalikane langen suka parisuka kuwi mau rampung, sampah iki ora diresiki, malah dijarke pating selengkah. Kepiye arep nanggulangi sampah coba yen to pejabat-pejabat Karna Tangkep kaya ngono. Kawulane komplain, adipatine malah kaya nutup kuping. Mbok yo nyontok kadipaten liya apa piye ngono lho. Wah, iya bener. Aku pertama kali iki, sepisan iki aku sarujuk kelawan kowe. Aku wingi iki job wayangan ning kadipaten liya. Peyuh dalane iki resik disawangi weh rasane adem banget ngono. Beda karo Karna Tangkep. Sabenere iki adipati karo prajurit iki kejaba sih? Anu menika kathah omong sithik medamel Mas, ngoten lho. Nah iku. Durung maneh anake adipati sing jenenge Wirupaksa. Nah, bedane lek wong-wong kene iki ngguak sampah sembarangan gitu. Lek Wirupaksa kuwi menghamili wanita sembarangan. Nah iku durung maneh pegaweane sing senengane gol adu jago karo judi tok. Duh, naudzubillah min dzalik dodono sing adoh. Anak adipati kok ora iso dadi tulodo. Beda banget karo adine yaiku Wirupaksi. Ning
Mbok saiki ana ngendi ya Wirupaksi iki? Kula menika nate keprungon sanjangipun Wirupaksi wonten ing Kadipaten Lintu. Selaminipun udakara 6 sasi. Nanging kok ngantos sepriki mboten wangsul-wangsul nggih. Lah mula saka kuwi wis ndo. Wis. Bahas sing liyane, bukan liyane. Suwe-suwe malah wetengku senep kowe. Rungokne cerita eleke Wirupaksa ki. Sapa mau ngasane aku? Cangkrik ndei. Wong ning kene ndei. Mlayu. Ndei. Wis bayar apa durung? Wis. Iki mau tak tinggal ning meja. Waduh. Anu Mi pecel pincuke kan wis entek ya ta. Terus baceman iki tak bungkus wae ya. Iki duwite sesuwun. Padha-padha Mas sami-sami. Nggih sami-sami. Njur saiki wani nih rasanya anak Adipati. Awas we. Yuk. Kopi yuk. Inggih Raden. Mbak Yu. Ngampil ungkal. Sopo iku? Oh alah kowe to Dek Las. Iya Mbak. Ngampil ungkal sedelo wae. Iki lho, awitku iki kurang landhep. Oh apene golek lambane to Dek. Ha iya. Lah dudu aku sing wenehi pangan wedhus ning gubuk kae sapa? Sik ya, mengko tak jukukke ungkal ana mburi. Iya Mbak Jumi. Wong wedok malah ngarit. Mbaya kudune iki rabi gak laku ngono lho. Njur ngladeni aku. Cangkemmu iki mbaya sopan sithik to Mas. Wong tau tepungan kok kaya ngono. Gelem tak kalungi awit gulumu apa piye? Slow do cantik. Iki Dek Lasmi. Ungkale iki. Walah iya suwun ya Mbak Yu. Mengko tak balekke. Awas we. Dominip tulus ya Allah. Gawe ngage-ngageti wong ae lho iki. Iki ngage-ngageti wong iki sapa to jane? Lah kuwi tas teko iki. Semua cowok sama saja. Wong ki nyapa sih? Wah, jan ora ndlomok. Tibae ya jebule iki rada adoh ya. Iki gandeng panase koyo ngene, aku tak mampir ngombe dhisik ning anggengan iki. Mbak. Iya Mas, ana apa? Es teh ana. Oh, wonten Mas, wonten panjenengan lenggal rumiyin nggih. Kula tesih ndamelaken kopi kagem Raden Wirupaksa. Raden, apa? Gak seneng to? Gak sido. Panjenengan menika saking pundi? Ajenge teng pundi, Mas? Mbak, iki aku saka Sekarwangi, arepe ning pondok pesantren Al Iman, ya ta? Ngedekake panganan kanggo Budiono. Oh alah, mengkaten to, Mas. Iya, Mbak, iya. Wah, jan anggengan iki koyoke kepenak yo kanggo caguk ngene iki ya. Kanggo cangkuk ngene iki. Pemeneh Mbak iki, wah. Jan sumeleh ngono. Masa saged mawon. Ngomong-ngomong niki kopi kagem Raden. Lajeng menika es teh kagem Mas sinten asmane jenengan? Suseno, Mbak. Lek Mbak iki kula Jumi, Mas. Oh alah, Mbak Jumi. Oke. Mas Suseno niki es teh, monggo diunjuk. Siap. Sejuk. Wah. Suwun. Sapa iki jenengmu? Jumi. Suwun ya Mbak Jumi, suwun. Jenenge apik. Jenenge ayu banget kaya wonge. Raden Wirupaksa saged mawon to. Wah, cocok. Wis ayu, lembah manah, telaten maneh. Apa maneh iso buka warung anggengan kaya ngene iki, mestine pinter masak. Ning nun sewu.
Apa kowe iki wis duwe pacangan apa durung? Dereng Raden. Lagine kula menika tesih dereng kepengin anggadhahi pacangan. Wah, eman jane, eman. Wis ayu pinter tapi kok urung duwe pacangan. Ngene wae. Mengko kopine tak bayar. Nanging minangka gantine kowe kudu melu aku. Kowe bakal tak dadekne garwa. Bayangno. Aku ki Wirupaksa calon adipati Karnamatangkep iki duwe garwa kaya kowe. Mestine sak kraton Karnamatangkep iki bakal seneng duweni calon garwa, calon prameswari pinter masak lan lembah manah ngono kuwi. Wes, aku tak ngalih ae. Mas Suseno aja nyeneng pundi? Ya timbangane aku dadi baygon ngrungokne wong ayu. Oh. Cewek kowe, Lho sing ayu sapa? Sing cewek sapa, Gan? Aku kan mau ning kene mek nunggu es teh kok. Meneng. Asam lho cawe-cawe. Piye Jumi? Mangke rumiyin. Niki wau sanjange kok Mas Suseno nenggo es teh. Lajeng sing dinom niki wau napa? Lah iya. Lali aku. Nyun aksama Raden, kula menika tesih dereng kepikiran minggah wonten ing sasana pawiwahan. Awit samenika kula tesih kepengin mandiri lan ugi kula kalian panjenengan menika tesih sepindah menika tetepungan. Walah, wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Witing tresna kuwi jalaran saka kulina, luntur ing tresna jalaran saka wong liya cewek. Mangkane timbangane wong liya dadi baygon ya to. Wong liya dadi baygon mengko malah ngrusak suasanane wong sing bermesraan ya to. Luwih becik aku tak ngalih. Wah, jan iki kaya ceritane sapa iki? Aduh jaran. Yo sebulan. Kowe aja kakek ngomong. Aku iki ora guneman marang kowe. Nanging guneman marang Jumi. Lho wong aku ono kene kok oleh ngomong lho piye? Aku ki anak adipati. Lho sing ngomong kowe ki anak ketek ya sapa? Ambuh. Ngono wae metutut. Sampun. Banjur sing baku kepiye Jumi? Sing baku kepiye? Apa kowe isih mangu-mangu kelawan aku? Nyun aksama Raden nyun pangapunten. Kula menika mboten saged nampi tresnanipun panjenengan. Manut apa ora? Mangetenono. Kopi gaweanmu kuwi rasane iki enak banget. Kaya-kaya rasane iki kaya pengen nyanding bakule. Ampun mekaten Mas, mengke malah dados perkawis. Tuku bumbu ning pasar Setu. Aja mok tampik tresnaku. Lek tuna ning omahe Galina lewat atesna ya aja dipeksa. Wis ta lah, manut to. Yen kowe manut penak. Yen ora manut, rekoso uripmu. Mboten Raden, mboten. Nyun pangapunten. Ayo manut mboten. Wis to. Karo wong ganteng koyo ngene kok ora gelem. Rugi, eman. Wis to. Ayo manut, kula menika mboten tresna Raden. Wong manis gandolane ati Jumi ani Raden ana kang dadi brantane ingsun iki anak adipati manut doyayi kepenak Ayo, kurang apa aku saiki? Aku ki anak adipati, mestine sugih Mas Picis. Ayo ngono. Sugih Mas Picis aja brono. Aku ki uga iso nyanyi, iso nembang ya to. Njur kowe iki ora bakal kujiwa. Ayo. Manut kelawan Wirupaksa. Kula ngaturaken kawuningan Raden sakmenika sampun
Maka kaping kula beja menawi to kula menika mboten tresna kalian Raden. Jumi, tak rewangi klesetan. Ngemis katresnan kelawan kowe. Mung kawi mok trimo wae apa susahe sih. Kula menika tetep mboten purun Raden. Wis to, ayo manut. Manut. Ampun jawel-jawel kula Raden. Alah, ndemok saiki ae mosok ra oleh. Aja jual jawel. Hah? Ngopo? Kuwi ngopo? Ngopo? Irungmu picek kuwi ya. Ngono kuwi apa pantes jal? Jual jawel wong wedok saenake koyo ngono kuwi. Lho, sak karepku. Sing jual jawel aku sik Mbak Jumi. Iki duwite es teh. Inggih matur nuwun Mas Suseno. Iya, padha-padha saiki. Mergo kowe wis wani jual jawel wanita, metu. Ayo. Golek papan sing jembar. Tak jual jawel wetengmu nganti bedah ngono. Wah, nyangklak omonganmu ben. Tak niatin tak kajati. Yen ana wanita sing lega dirine dijomplangake urusane karo aku. Wil pakso. Aja nganti mulih sayaan kowe. Janjane ngimpi apa to aku iki mambengi kaya moro-moro ana geger kaya mengkono. Luwih becik aku tak beres-beres gelas wae, tak ringkes-ringkes ae wis. Wah. Paningal panjenengan menika tesih siaga, Gusti Putri. Sampean